Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu bihi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Dipun syukuri taksih pinanggih. Wingi iki batinku apa isih tekan apa ora? Isih. Menawi umur dipun paringi taksih wonten umur menika tegese nek wong iman isih mundhak sangone, nek wong kafir mundhak dosane. Dipun syukuri arepa dengkule do teng klepreh kae. Wong niku sing kidul niku le lenggah kidul tene jare dengkule lara niku. Lah sing teng mriki iki dengkule ya dibetah-betahke niki. Wa man nu'ammiru nunaqisu fil khalq. Sapa sing tak dawake umure ya tak suda kedadeane. Pun rumus niku jenenge penyakit umur. Dipun syukuri kula panjenengan menika dipun paringi dawuh ngamal mastatoktum, apa sing kowe bisa nglakoni. Salat ora iso ngadeg lah ya lungguh. Ora apa-apa teng slengkren ning kursi tarweh nika ora apa-apa, wis do ngerti kae wong sengkleh ngono. Ora sah isin. Ora sah isin. Sebab pancen rumusipun ngaten. Wa man nu'ammirhu nunaqishu fil khalqi afala taqilun. Sapa sing tak suda umur tak dawake umure ya tak suda khalqi kedadeane. Kuping ya saya ora patek cetha nganggo alat. Alate anyar Mamajin. Tiang siam menika le remen mergo loro. Dados liso ini farhatan. Wong poso kuwi duwe kesenengan werna loro. Aja japrut poso ki sing sumeh. Siji fitratan farhatan inda fitratihi, ya kuwi seneng nalika arep buka. Iya alah anggere jam 4 kae wis macak matut. Wa farhatan inda liqa'i rabbih, lan seneng sesuk ketemu Allah. Tiang siam menika dijanjeni liqa, ketemu kalian sinten? Allah. Lah ketemu kok karo sing gawe urip ki apa ora elok. Agi ketemu karo bupati Webio terus ketemu karo apa artis le foto nganti do kaya ngono. Lah jeng nek ketemu Allah foto mboten Pak ora. Jadi kita besok ketemu Allah puasa. Orang lisoim, orang yang puasa itu punya kegembiraan dua. Gembira ketika berbuka, mbuh Idul Fitri, mbuh engko sore wis seneng. Dan kedua gembira ketika besok ketemu Allah. Niku diyakini awake dhewe dadi wong iman niku kudu yakin. Mula wong poso kuwi disyaratke imanan wahtisaban. Niku men iman men percaya.
ya. Lah poso kok ujas-ujus ora patek apa ya neh. Apa iya toh ngono kuwi wae. Iman menika marai awake dhewe mantep. Tiyang menika nek iman sugestine gedhe. Tiyang nek iman menika wis rawe-rawe rantas, malang-malang tuntas. Lah sak menika kula nyuwun preksa. Iki hari ke pinten niki 8. 9 lho ya. Wis do jus pira? Leta darus pun tekan jus pinten. Ana sing wis 8 jus, 9 jus, 10 jus, ana sing ujas ujus. Lah ya wong akeh werna-werna. Mongko syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an. Sasi Ramadan kuwi diturunake Al-Qur'an. Hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Qur'an kuwi fungsine nggo pituduh menungso. Lan nggo bedake wedhus ki ora usah kei Quran. Wong wedhus niku pituduhe mawi insting. Wedhus niku insting, mangan wareg leren, lah mbok sukete pirang-pirang leren. Insting. Singa napa macan arep isih ngumbu apane pangane daging leren. Wareg leren, ora gek dilebokke kulkas ngono ora. Iku insting. Lah nek menungso kan diberi akal. Bedane nek kewan niku insting, nek menungso wonten akal. Petunjuke niku awake dhewe niku ngerti nek petunjuk niku papat. Hudan niku papat, 1 petunjuk insting, 2 petunjuk panca indera, 5 indrane niki. Ya pengrungu, ya pendeleng, ya pembau aja pencium nek. Pembau, kayak pencecap, kayak peraba, niku jenenge indra. Wonten malih yang ketiga, petunjuk akal. Wabah sing jeneng menungso yang normal diberi kecuali yang berkebutuhan khusus. Sing nomor 4 petunjuk agama, petunjuk Quran sing diparingi mayahdillah fala mudhillalah. Gur sapa sing dikersake Allah, sapa sing nyuwun. Lah kula panjenengan ping 17 paling ora nyuwun ihdinas siratal mustaqim. Doa Allah kula nyuwun dipun paringi hidayah mergi ingkang leres. Ya kuwi Quran. Mula hudal linnas, Quran menika petunjuk kanggo menungso. Lan nggon jelaske petunjuk kuwi dijelaske, njur dienggo bedake iki oleh iki ora. Iki halal iki haram, iki apik iki elek. Kowe nek mangan aja kokean. Niku wonten petunjuk teng mriku. Ning adate nek anak putu kae ana sing mangan pas buka nganti beyung. Bareng sahur plendak-plendek. Niku wonten petunjuke Al-Qur'an. Lah menika Gusti Rasul menawi wonten ing wulan Ramadan menika semak-semakan kalian malaikat Jibril le maca Al-Qur'an. Gek para sahabat niku nggih nek bulan Ramadan niku ana sing ngrampungke pirang juz ngaten. Gek para ulama kathah ingkang sami maos Quran menika diuyak men bulan Ramadan ki khatam. Nek perlu khatame ya ping ora luwih ora gur sepisan. Lah kula panjenengan ya ngono, ayo do berusaha nguyak men le maca Quran akeh hurufe. Sebab niku saben sak huruf diopahi. Allah ngopahi. Man qara'a harfan min kitabillah
falahu hasanatun wal hasanatu bi asyri amsalihha. Niki Gusti Rasul ngendikan ngoten. Sapa sing maca sak huruf saka Quran kuwi dikei pahala diopahi 1 poin, 1 kebaikan. Dan 1 kebaikan itu sama dengan 10 kali lipat. La aqulu alif lam mim harfun. Aku ora ngendika alif lam mim ki sak huruf lho. Bal ning alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun. Ning aku ngendika Gusti Rasul iki lam alif sak huruf, lam sak huruf, mim sak huruf. Alif lam mim. Ganjarane pinten? 30. Paitan abang lho. 30. Lah kawake dhewe kan imanan, wahtisaban, dengan yakin dan penuh permohonan apa harapan untuk bisa mendapat pahala. Lah iki ana ladang kaya ngene tangkep sret. Iya nek ngono. Ngaten. Mila nomor 1 enjing menika ayo padha golek pahala dari membaca Al-Qur'an. Monggo men ngopo? Men sangune akeh. Soale ora suwe neh iki do kepethuk. Amale kuwi ning kubur. Jeng Nabi 1500 tahun sak menika menikmati alam kubur. Bapak kula, bapak panjenengan sing wis sedo sekarang sedang di alam kubur, alam barzah. Ngopo kuwi? Menikmati amalannya, menikmati hasil kebaikannya berupa apa? Kesenangan, berupa teman. Wonten ing alam barzah menika wonten kanca sing muni ana amaluka sholeh. Kula ngamal saleh panjenengan. Ngancani wangi ambune, nyenengke rembuke nganti tekan dina kiamat. Ning nek amale elek isine kurma 5 main madat minum madon apa meneh maling. Lha kuwi sing ngancani ana amaluka su, aku amal elekmu ae. Waduh rupane ora kalap, ambune ora enak, rembukane geseh terus. Tahu dereng duwe kanca kaya ngono kuwi. Ya kaya lunga-lunga ning ya kepiye ngono to. Ning nek kanca sing nyeneng kira besti lingarane. Wah. Rembukane wes gathuk cocok pokoke ning ndi bareng jajan ya jajake ngono. Waduh mergo besti apa kuwi ana amaluka sholeh. Bacaan Al-Qur'an modale ringan, anggere maca pahalanya tikel di bulan Ramadan ini nguyak huruf. Orang nguyak pemahaman lah kesuwen kurang ganjarane nek pemahaman. Diokahi hurufe pokoke. Lah mboten ngerti tegese ora apa-apa. Sebab iki lho hadise, sapa wonge maca sak huruf 10. Wah nek ngono diokahi wae. Lah ning anu Pak, kula niku nek maca glagap. Ora rasa ngacung lho iki mesti ana sing le maca ki. Ya. Sok kewolak-kewalik. Saya anggere rada ngantuk-ngantuk ngisor diwaca dhuwure diwaca. Ora cetha iki hak apa mim. Glugap glagep wa may yaqra'ul Qur'an wa yata'ta'a lahu ajroni. Sapa sing le maca Quran glugap glagep apa jenenge nunak nunuk mergo ora patek lancar kuwi ganjarane tikel loro.
Sing wis lancar glogap glagepo. Kowe aja ngeyel to karo Allah. Gusti Rasul lho niku sing ngendika. Gusti Rasul sing ngendika, siapa yang membaca Al-Qur'an wa yata'ta, dia itu glogap glagep. Lahu ajroni, pahalanya 2 kali lipat. Lah nek sing lancar beda. Nek sing lancar wa may yaqra'ul Qur'an wa huwa mahirun ma'a safaratil kiramil bararah. Sapa wonge sing maca Quran ning mahir. Mahir niku dadi bahasa Indonesia lho. Lancar, maka tempatnya bersama malaikat. Safaratil kiramil bararah niku malaikat yang membawa Quran dari Lauh Mahfud ke Baitul Izzah di langit dunia. Itu namanya safaratil kiramil bararah. Jadi sing do lancar niku tenang kok. Papane VVIP, very very important person. Nggone wong penting. Kuwi ngendi? Ya kuwi papan sing ning kono amor para malaikat. Lah ya rega nggawa rupa ngono apa gek arep dipadhake sing glogap glagep. Lah ning sing glogap glagep ya aja cilik atine. Maca terus saben sak huruf pinten? 10. Wong oh iya 20 ajroni kok. Pahalanya 2 kali lipat. Lah nggih napa to Pak pahala? Sing jeneng hasanat. Innal hasanat yuzhibnas sayyi'at. Kebaikan itu bisa menghapus kejelekan. Ya apa eneng to sing rawuh ki sing ora duwe elek, tak ndelok piyayine kaya ngopo. Watute mili lengo kae patute. Lah ya awake dhewe iki sing jenenge elek iki ya nyampar, nyandung. Delok TV saiki iki isine ya kur elek-elek, wong ngrasani, wong elek-elek. Wes durung penganggone teng bledeh, teng wes. Lah nek seneng lho sing tak gumuni iki doan. Tak dosane werna-werna menika. Durung sing bangsa hukum sing mustabihat, apa kuwi sing tengah-tengah, ora haram, ora halal ki piye ya? Ora haram, ora halal. Tengah ki apa? Haral nek ngono. Jadi kan oke awake dhewe iki sing isih do berdonti, contone udut. Kepiye ora kuwi? Nek Muhammadiyah haram, ning sing liyane makruh. Rak nyenengke sing udut nganggo sik makruh, rak ngono to kuwi. Ning rak berarti ora yakin. Kemungkinan dosa salah ana rak ngoten to niku. Lah ya iki mulane dienggo mbusak sing kebangsa kaya ngono kuwi. Durung bangsa nguntret. Wah, sing jeneng nguntret niku pun. Lah wong sakniki niku ya sing nyoroh-nyorohke iki ya sing dodol kok. Napa-napa niku mesti fi, nganane fi ngono. Ora fi apa ora? Fi iki ya usel-usel ngono wae. Mulane Indonesia iki angel ngilangi korupsi nyat sing ngisor ya do usel-usel ya kepiye. Monggo angger usel-usel aja omong-omong ngono ta. Gek kepiye. Dosa iki nyampar nyandung urung ledo ngrasani, urung ledo gengko ning alas anggere wedhuse mbak-mbek ke uduweke barang pres saking lek moyak wedhuse men ora mbak-mbek. Mula ditutup innal hasanat yuzhibnas sayyiat. Kebaikan itu menutup kejelekan. Dereng benjing wonten yaumul hisab. Hari hisab itu adalah hari ketika kita diadili. La yazalu qadama 'abdin hatta yus'ala an arba'in. Durung mingket sikile
anak Adam yo awake dhewe menungso kuwi sadurunge dihisab ditakoni 4 perkara. Ki mesti apal iki panjenengan 4 perkara. Saka wis kerep tak aturke yo kuwi bandamu lentuk saka ngendi kok nggo rampung nyawamu takoni kaya ngene. Lah kula menangger takoni Mbah Wedok set ngono sih anggerane. Ora to pada pensiunanmu kok nggo ngopo? Grek ngono kene. Ya lah kwitansinya yo ora nganggo nek basa. Nggih lho kula panjenengan menika sok kadang-kadang ditakoni sisiane wis mak gragap lho. Lah mbah nek gek entek ngono ta yo kan. Iki sesuk ning kono takoni min ainak tasabahu wa fima anfaqahu lentuk saka ngendi kok nggo niku lho rak medene niku. Terus mangke ditakoni malih ilmumu kok amalke apa ora. Gek terus malih ragamu nganti remuk kok nggo ngapa. Umurmu nganti tuwek kok nggo ngopo. Lah nek jawabane bener ya wis kena enteng. Ning nek iki mau salah rak dadi dosa ditimbang jeglek dosane luwih akeh. Lah ning aja kuwatir le maca Quran wingi rak ganjarane sak dekruk. Jadi iki nggo ngebot-boti timbangan. Begitu kuwi dosane jeglek paling ora gandul ngono ora. Alhamdulillah ora paitan apa-apa, paitane mung mripat cetha tutuk nyuwara. Kudu nyuwara lho. Nek mboten nyuwara kuwi jenenge merenung. Orang maca Quran, tidak ada membaca dalam hati nek teng Quran niku. Dados tilawah niku muni. Tidak dalam hati. Mboten dalam hati kalau cah sipirsa niku nek maca gek meneng wae kowe iki ngapa anu tadarus meneng wae ngono kuwi. Usahakan kuping mendengar ucapan kita. Kuping mendengar ucapan kita. Lah niku ganjarannya terus niku. Alhamdulillah iki wis do rampung pirang juz ya muga-muga isih ana wektu 12 dina. Sebel tak iki tanggal 9 sakniki. Selikur. Wah, isih temonjo iki. Isih temonjo, tenan aku ngejak panjenengan kalian kula ayo dimanfaatke. Nek perlu ning alas nggawa nggawa Quran. Lah iya to. Nggawa Quran sing cilik kae ning yo hati-hati lek nggawa aja glak-glek. Kek ning cakruk nek duwe cakruk lho kowe nek duwe apa kek diwaca. Dadi nggo nguyak huruf kuwi lho. Nguyak huruf lakone. Lah engko nek ngaji ngene iki ra ora nguyak huruf, ning nguyak pemahaman. Men paham. Ning nek iki golek huruf sak upah-upahe men iso duwe tumpukan pahala. Mongko tiyang ingkang kersa maos Quran menika dening Gusti Rasul dingendikake bakal entuk sakinah. Teko ora yusakinah iki. Ora apa sakinah iki. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah illa nazalat alaihimus sakinah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa khaffathumul malaikah wa dzakarallahu fi man indah. Sapa wonge sing ngelumpuk neng daleme Allah masjid iki arep njaba kae mlebu masjid lho kuwi. Bab masjid niku nek jero kebak halaman menjadi masjid. Halaman kebak dalan jadi masjid. Mula ana sing takon, "Pak nek teng halaman niku tahiyatul masjid mboten?" Lah kok dhisik jero isih ora kothong. Lah ya mlebu ngono. Nek jero kebak halaman tetap menjadi masjid sehingga perlu tahiyatul masjid. Ngoten carane.
Nek nglumpuk neng masjid yatluna kitabahu maca Al-Qur'an wa yatadarusuna biha zur tadarus niku apa sinawisine illa nazalat alaihi musakinah bakal diturunake tentrem. Sakinah niku napa? Tentrem. Mula jenengna putrane yu tentrem. Lawane tentrem kisruh sing kakung wis ngeslah montor, sing putri isih bengesan. Ge ayu ngono ta sing kakung, sing putri kisruh mangkat to dhewe ngono lha kuwi kisruh. Nek tentrem ora ngono, nek sakinah tentrem menika tenang, tentram, damai, bahagia, sejahtera yang diridhoi Allah. Niku wong tentrem. Napa nggih nek Pak, nek Gusti Rasul ngendika ngono, sakinah, tentrem. Ideale nek maca Quran tentrem. Lah ning nyatane kula niku anggere mulih ngaji niku malah mas jian ora tentrem. Bola tekne kepethuk sapa kowe mau? Ora tekne ngaji ning tekne pethuk mantan nek kaya ngono kuwi. Pethuk maru lha ya saya meneh. Nek rumuse kalau ngaji tadarus mempelajari Al-Qur'an tentrem. Rumuse gini ana sing rawuh kok malah ora tentrem, itu ada masalah. Mungkin le ngaji kurang pas, mungkin le ngrungokke salah paham, mungkin sing ngisi yo ora pas. Lah niku marai nang ngene Mas sampe lo ngaji kok malah sengit ki kepiye to coang. Lah kuwi pengerase ora cetha soalé. Nek iki to cetha kok direkam, kok nek salah iso ketok. Wah nek direkam ngene iki aku jane sedih iki aku ngene. Ya wis siap-siap sesuk ning akhirat rak ya direkam to awake dhewe iki to. Lah sesuk niku yauma idzin tuhaditsu akhbaraha, pada hari itu semua sing ana ngabarke si bumi niki sesuk ndongeng lho. Niku surat apa? Yauma idzin tuhaditsu akhbaraha, pada hari itu di hari kiamat bumi itu menceritakan nggon jenengan lidah niku didongengke aja sembrono. Lah mbok aku mlebu kolah kono mau njron kolah sesuk ndongeng. Lah nggih kula didhawuhi kok ndonga to apa-apa. Nggih to? Arep madang ndonga, arep sare ndonga ngoten. Lah niku wong sing maca Quran diparingi tentrem, sakinah, men tentrem mula wau matur dirungokke. Sebab tiyang nek agi muring terus krungu suarane dhewe niku rada suda lho muringe. Jenenge curhat. Nate mboten panjenengan muring ke unang-unung ning dalan ora ning wong. Lah kuwi. Bola aku sok weling nek sing ning omah gurdo sekalian wong loro ngingu kucing. Menono sing jak omong-omong. Angger mangkel karo sing kakung kek kucinge jak omong. Yo dasare ngono kuwi. Kucing rak kon mlorok ngono. Weh tenan niku pun jenengan prakteke ora ta. Nek ngingu kucing. Jadi tentram itu salah satunya adalah dimulai dari mendengarkan suaranya sendiri. Mula nek jenengan ngrungokke suaraku patute malah ora tentrem iki. Nek aku to ngrungokke suaraku dhewe iki. Rada betah sak jam iki. Soale suaraku dhewe tak rungokke. Lah rada tentrem wong suaraku dhewe. Napa malih Al-Qur'an niku duwe mukjizat sing nek maca kan dipun dawuhi apa? Laisa minna man lam yataghanna bil Qur'an. Sapa sing ora yataghanna niku brengengengke melagukan Al-Qur'an. Dadi maca Qur'an niku nggih digawe apa? Lagu. Niku marai apa? Marai seneng tentrem.
Nek teng Indonesia niki men wonten jenenge musabaqah tilawatil Quran. Lah niku salah satu yang dinilai lagune iki apa? Ning wingi niku wonten rame mergo ana sing lagokke Quran nganggo megatruh. Nggih. Pocong ya teng Istiqlal rak dadi rame nika riyen. Mergo dianggep wah wis ora oleh ngono lagune Quran ki khas ngono. Lah wis mbuh terserah. Ning sing penting lagune aja kaya nyanyian. Mboten kados nyanyian. Niku nomor loro. Nek awake dhewe maca Quran atine tentrem. Mula ana tamba ati iku lima ing warnane maca Quran ngena-ngena sak maknane. Niku pun diadopsi kalih gereja. Pun teng YouTube kula pun delok niku diganti kalimatnya ning lagune niku kayak nganggo musik maca Injil ngono kuwi. Lah iki ya karang ya lagu ki ora ana hak cipta kayak kuwi. Lah iki sing medeni nek kono engko mengklaim iki hak cipta awake dhewe dianggap plagiat iki sesuk. Nomor 3 niki 5 lho mangke. Aja kuwatir ora nggo wedang kowe mbok wis. Ya pokoke jam 7 rampung. Nomor 3 nyaosi preksa Gusti Rasul niku ngendika ngeten. Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi. Kowe do maca Quran sebab Quran kuwi besok ning dina kiamat dadi pembela marang sing maca. Sing maca lho, sing ashabihi iki tegese sing maca. Sing ora maca ya ora dibelani ngono. Terus besok ning akhirat ketika hari hisab kita dihisab takoni patang perkara mau glogab blagep teka si Quran ai Rabbi wahai Tuhan. Dia itu malam mengurangi tidur karena membaca Al-Quran, maka perkenankanlah saya memberi syafaat. Saya akeh le maca, saya apik pembelane. Nek teng Indonesia sakniki niki ra ya ora Indonesia di dunia ini nek ana perkara nek ana sing jenenge pengacara, apa pembela, apa penasehat hukum. Niku lho sing sok ngene-ngene iki. Ana to sing nganggo akeh apa larang banget nih kok nek miliaran nih kok jenengan duwe perkara bayar kae ya udah perkarane nyolong kayu kok bayar kae wah wis. Lho sesuk awake dhewe iki perkara gedhe lho sedulur. Perkara gedhe soal swarga karo neraka lho masalah iki sesuk. Kepleset neraka sak jeke. Ora kepleset bener pembelaane bener swarga sak jeke. Mongko swarga menika sak enak-enak. Wah, urung tahu kuping krungu, urung tahu ilat ngrasake, urung tahu mripat ndelok, urung tahu irung mambu. Kenikmatan swarga niku saking asiknya, bukan main. Omben-ombene werna papat, madu, ciu, banyu, susu. Ya tenan niku surat surat apa kae? Lali aku. Teng Quran itu. Masalul jannatil lati wa'udal muttaqun ngono wiwitane. Saat apa sanepane swarga sing disediake kanggo wong sing takwa ya kuwi apa? Papat kaline. Ya kuwi saka apa kowe mau banyu, madu, susu, ciu. Priksa ciu ta? Wah, ciu ki minuman keras. Lah nek riyen ciu niku udah ditawakke ning dalan ngono kok. Ciu sak gelas aku melu. Niku dadi ku senggaan niku. Lah nek nang kene lha ya haram ngono. Haram. Cah nom-nom niku anggere didongengi, "Wesuk ning swarga kuwi
Minumannya warna papat, madu, susu, siu, banyu. Lah jawab piye? Jatah ning swarga ning donya wis tak ombe kowe. Lah iki penak nondes kono aku. Lah kula panjenengan menika sesuk neng pengadilan sing ngadepi masalah besar harus punya pembela. Pembelane sapa? Quran. Wonten manis tunggal pembela sing bareng karo Quran dina siam, poso. Jadi poso niku nggih matur, "Ai Robbi, wahai pangeran, tiyang menika siang mboten nedha mboten ngunjuk awit siam. Keparenga kula nyaosi syafaat, kula mbela." Lajeng Gusti Nabi ngendikaken yasfa'ani al-Qur'an wasyamu yasfa'ani. Quran karo poso loro-lorone njur diparingi izin kanggo mbela. Donge rono jegur neraka dadi rono munggah swarga dibela dening napa niku? Siam poso karo Quran. Isih ana wektu 21 dina. Kepriye gek Qur'ane sing isih mutuh anyir nika gek dibuka. Ya mbok neneng saiki Quran isih plastikan doan. Nek teng masjid niku sok wonten. Iki Quran ada plastikan. Iki kula rada kerep niku nek pamane mlebu masjid ngoten ndelok Qur'ane wutuh wah deret-deret masjide apik kae. Blek ngono wah nek Qur'ane iki ora nek 20 plastikan kabeh. Wo agi teko iki mesti aku. Nomor 2 syafaat. Nomor 3 lu kurang piro iki? Nomor 3 maca Quran niku ngibadah. Urip kira dawuhe gur ngibadah. Urip niki dawuhe ngibadah. Mboten pernah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud-din hunafa wa yuqimus salata wa yu'tuz zakah wa dzalika dinul qayyimah. Ora ana perintah liya kejaba gur didhawuhi ibadah, ngeteke salat, bayar zakat. Sing ikhlas bab ibadah niku kudu loro syarate. Siji ikhlas, loro bener. Ikhlas ning ora bener ora ditampa. Bener ning ora ikhlas ya ora ditampa. Wah, ikhlas aku ki bener niku salat ki ya 2 rakaat nek subuh ning ora ikhlas ra tampa. Ikhlas ning ora bener. Aku ki ikhlasku nek subuh to 4 rakaat. Ora ditampa. Sebab Gusti Rasul dikatakan terus nanti sallu kama raaitumuni usolli. Kowe salat kaya weruh aku salat. Nek haji khuzu anni manasikakum. Kowe nek haji nek umrah tirunen aku. Terus kudu niru Nabi. Mula teng HPT himpunan putusan tarjih sing jeneng ibadah niku wis bola-bali iki menapal. Ngibadah yaitu taqarrub ilallah, nyerak marang Allah. Carane 3. Siji, mentaati perintahnya. Kon salat nggih, kon poso nggih, kon zakat nggih, kon golek ilmu nggih, niku ngibadah. Loro, menjauhi larangannya. Penging main mboten, penging minum mboten, penging umuni saru mboten, penging mboten niku jenenge ngibadah. Mula sakniki sedo ngibadah, nggih ora muni saru ta iki. Ora nyolong toh? Ngibadah. Nomor 3, menjalankan yang diizinkan. Lungguh diizinkan mboten? Ibadah. Turu ibadah. Kumpul garwa ibadah.
Sing nom-nom kuwi aku ki keren. Mula telu niki nggodha dilakoni, mentaati perintah Allah, menjauhi larangan Allah, menjalankan yang diizinkan. Mulane apike ya nganggo donga. Sing diizinke iki didongani dadi makan doane piye? Bismillah, samilah, bacalah bismillah. Napa niku buka dongane bar buka le ndonga. Dadi ngeten nggih buka niku nalika arep ngunjuk bismillah, bismillah ngunjuk. Rampung ngunjuk dar zahabaz dzama'u wa batalatil uruqu wa sabatal ajru insyaallah. Ana dongane kabeh. Arab sare donga bismika Allahumma ahya wa bismika amin. Kanthi nyebut asma dalam Allah kula gesang lan kanthi nyebut asma dalam Allah kula pecah. Gek niki lho arep pecah jam pira iki engko. Apa wae ana dongane? Karena untuk ibadah. Sing ora ana dongane siji, udut. Ayo arep ndonga piye nek do udut tak takon. Bismillah wae. Udut ki ora ning dongane. Maca Quran termasuk ngibadah. Monggo do dilakoni wong kuwi ngibadah. Lah nek ngibadahe wong tani macul, ngibadahe guru mulang, ngibadahe murid sinau, ngibadahe suami membimbing, melindungi, bertanggung jawab terhadap keluarga. Suami-suami do midanget ora iki. Ngibadah kuwi. Ngibadahe istri olah-olah umbah-umbah asah-asah momong bocah ngresiki. Lah ya kuwi ngibadahe. Menyelenggarakan rumah tangga, fungsi domestik ngarani menyelenggarakan rumah tangga. Ngibadahe ngono kuwi. Lah ning niku sing ibadah am umum, nek sing khusus ya tetep kewajibane bareng-bareng salat, poso, haji, umroh, zakat, terus apa meneh niku wau? Ya rukun Islam sing 5 nika. Lah niki maca Quran termasuk ngibadah. Kari dewi niki. Rak guru papat ta aku mau matur papat apa 5 ta aku mau. Oh 5 ya. Sing nomor 5 sakniki nomor 5 nek ora salah lho. Iya ta? Anggere isih nggih ngono ki isih sambung ngono lho. Umume iki ya niki lho iki kok ana kok sing salam ngono kancane lunga meneng wae iki ana iki kok. Niku kula wae esuk niku. Rungokke kultum niku nganti bodho bubar iki mak teratap lha wis bubar. Terus melayu mriki niki. Iki engko ya eneng patute sing padha aku. Bapak Ibu maca Quran niku entuk hidayah. Sebab awake dhewe niku butuh hidayah. Wong arep ning Lipar we butuh petunjuk. Rumah sakit ngalor, perapatan ngalor, iki jenenge petunjuk, jenenge Google Map. Nek nganti Google Map salah, niku keblasuk kula nate nggih niku teng Kudus nganggo Google Map. Manut aku. Lah jebul dienggokke waton cerak entuk dalan sing ora kalap. Lah iki nek manut tekan Kudus tenggene anak kula niku aku jan kedangsang-dangsang iki mau. Lah napa lah nganggo Google Map. Lah Mbah Google niku dereng nate mriki kok ngono kuwi to malah. Lah nek Quran niku ora petunjuk saka Allah. Allah sing gawe awake dhewe, Allah sing ngresepke. Mula nek pabrik nika ngetokke produk niku mesti digawani buku jenenge aturan pakai. Bahasa Inggrisnya direction for use. You know? Yes, I do Pak you ngono lho.
direction for use, aturan pakai. Lah niku pancen nonton panjenengan mundhut napa? Agi tuku lenga putih wene kok aturan pakai. Obat luar jangan diteteskan di mata. Ono to ora? Nek ngeyel lah ya rekoso. Cetha lenga putih teteske lah ya megah-megah. Lah iki kan canggih. Dunia seisinya alam jagat raya kaya ngene. Ana direction for use. Ana aturan pakai jenenge hidayah, petunjuk. Apa kuwi Al-Qur'an? Mula nek maca Qur'an tentrem atine lan diparingi petunjuk. Karena iman. Nek sing ora iman nggih kula caos prisa, ana piyayi jenenge Senok Hordronya, wis sedo niku, londo. Kuwi ora Islam, ning karo Quran pinter. Apa-apa iso jenenge orientalis, wong sing tukang orientasi. Kuwi wong ora Islam ning arep golek ilmu Islam, dienggo golek kelemahane Islam, nggo memerangi orang Islam sing akon londo. Ora entuk pituduh dia. Ya gur ngerti ngertos, jati jatos, dengkulmu. Iki ora omong elek lho, aku kur jenengan sing teruske lho aku. Gur muni dengkulmu kok jenengan atas. Lagi. Jadi wong nek ora entuk hidayah saka Quran arep maca lambe setumang karek semerang ya tetep ora entuk hidayah. Lah wong kur maido kok. Kur maido. Lah ibu-ibu ki ngati-ati lho iso maido lho. Angger maca ayat fangihu ma qabalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba' wa in khiftum alla ta'tilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Kowe do nikah loro apa telu apa papat. Ayo ora sing maido ra iki. Nek kowe kuwatir ora iso adil, siji wae. Adil niku loro, adil nggon infak batin, adil nggon infak lahir. Nek bojo loro ya siji tukoke omah, kono ya tukoke omah, kuwi adil. Nomor loro nek kono rong bengi, kene ya kudu rong bengi. Niku adil. Nek ati kasih sayang ndak bisa adil. Jadi sing dikarepe adil niku Bapak Ibu kula caosi pirsa monggo ngersaken sing adil. Ning nek bayare kursak temle, lemahe kursak temle ora sah. Apa le ngarani? Teklek neng krikilan wis tuwek. Lha ora ento lho niku. Cetha wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Nek kowe ora iso adil, mergo ngopeni keluarga ora iso adil, wong mungsuh keluarga sitok wis le muring sedina ping 5. Bareng loro ring ping 20 niku mangke. Jenenge ora iso adil. Lah nek Gusti Rasul lah Rasul, pemimpin diparingi kelebihan, adilnya bukan main, sabarnya bukan main. Lah nek awake dhewe nek ora iso sabar, ora iso adil, mula nek arep ngukur adil karo ora iki siji iki tentrem ora, ngono. Lah mulane iki siji mboten tentrem iki gak sing loro Pak, men tentrem. Lah kuwi debat jenenge kok ngono kuwi. Ora apa-apa lho, sing loro tetep tenang mawon, mbok menawa ana sing rawuhe aja mulih meneng wae, ora apa-apa. Ning aku ki matur ana ibu-ibu sing ngeyel, ngono lho. Lah nek Quran ki kaya ngono ki kepiye, ngono ta? Aja ngeyel. Sebab Quran iku mesti bener. Petunjuk bagi manusia. Lah wong ki werna-werna kok. Ana wong sing pancen dhuwur banget anune, lah nek ora diparingi kemungkinan ngono teneh malah bubar. Malah muni tinimbangane apa mbleh wedhus mbok tuku sate ngono kuwi malahan. Lah kuwi ora wis duwe rumus dhewe kuwi jenenge. Nek mlebu teng pesawat niku panjenengan dhisik dhewe sing digoleki aja pintu darurat.
mlebu pesawat ngono sing digoleki apa? Nomor kursi. Ngono lho. Ono mlebu pesawat ndi pintu darurat iki. Ndarep apa kowe? Lah nek eneng-eneng ngono ta. Lah iki ra kaya pintu darurat to iki. Jenenge madu dan cerai itu kaya pintu darurat. Nek ora kaya pintu darurat kepriye anu le ngatasi. Mula ada madu, ada cerai. Gitu. Ojo madu dan racun lho. Madu dan cerai. Nek madu dan racun panjenengan pilih napa? Nah, siapa pilih racun? Aku plesetan senenge plesetan. Jadi dengan membaca Al-Quran kita akan mendapat hidayah. Hidayah Quran. Kalau wau sampun matur, hidayah insting, hidayah indra, hidayah akal, hidayah Al-Quran. Akal kabeh itu nek Al-Quran urung karuan. Mula awake dhewe selalu mohon hidayah. Lah iki dimempengile maca Quran selalu supaya on the right track. Apa kuwi? Selalu dalam jalur yang benar. Sebab setan iblis sangat awonipun tansah ngajak dateng sasaripun. Kuwi setan karo iblis. Nek ora nyekel hidayah, lha dek apik melu, lha dek apik melu. Kaya cah cilik ndelok TV, anggere ana iklan tuku. Jadi kesimpulanipun isih selikur dina ayo dimempengi le maca Quran. Men apa? Entuk pahala. Men apa? Tentrem. Men apa? Entuk syafaat. Apa syafaat mau? Penolong. Men ngapa? Nggo ngibadah. Men ngapa? Entuk hidayah. Lali yo lumrah ngono wae. Sing pokok kondur saking mriki gregete maca Quran kuwi sing pokok. Kek niki wonten sedherek kita ingkang kapundhut. Sakmenika nggih kapundhut. Ibu Sumarmi. Monggo kita dongaaken nggih. Bu Sumarmi mugi-mugi kula panjenengan ya ora wurung ya tekan kono sesuk yoan kek saiki ndongake. Dungane ketika akan menutupkan mata itu sebenarnya ada doanya. Dunganipun menika Allahumma ighfir li sapa terus barfa' darajatahum fil mahdiyin wafsah lahu qabrahu wa nawir lahu. Lah niki putri ngaten wa nawir lahu. Kek sing donga kula mawon nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma ighfir li Nyai Sumarmi warfa' darajataha fil mahdiyin wafsah lahu wafsah laha qabraha wa nawwir laha. Allahumma ighfir laha warhamha wa afihi wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha wa ighsil khatayaha bil ma'i wa thalji wal barad. Allahumma abdilha daran khairan min dariha wa ahlan khairan min ahliha wa zawjan khairan min zawjiha wa qihi fitnatal qabri wa adzaban nar. Allahumma man ahyaitahu minna fa ahyihi 'alal iman 'alal Islam wa tawaffahu 'alal iman. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Cekap semanten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengenai Bapak Ibu pengajian akan tafsir dan